Wirasa Somo Berkali Gusti Ingkang Maha Agung mugi tansah kaparengaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Walaupun beliau sabun dumadi rahayu ingkang kinurmatan pangarsa SMA Negeri Tunggal Purwantoro Bapak Sumanto SPD MPD ingkang kinurmatan sesuai pangarsa bidang kurikulum SMA Negeri Tunggal Purwantoro Bapak Sutantyo Wibowo SPD ingkang kinurmatan sesuai pangarsa bidang sarpras SMA Negeri Tunggal Purwantoro Bapak Siat SPD MPD Bapak Ibu Dirjo Staf Tata Laksana Soho Kaluwarga Agung SMA Negeri Tunggal Purwantoro ingkang tansah pinantu ing karahanipun Ibu Miratul Hasanah SPD minangka Dirjo Basa Jawa SMA Negeri Tunggal Purwantoro serta para kanca kelas dasa 6 dumugi dasa 9 ingkang tansah bagya mulya. Saderengipun kula nyuwun panggilan mugia kersa panjenengan sedaya kula dherekaken puji syukur wonten ing ngarsa Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Awit kula nyuwun berkah rahmat awit saha widayahipun sama ing Injil menika kanthi hari Selasa Pahing Surya kaping 9 Juni Warsa kalih ewu menika mapan wonten ing aula SMA Negeri Tunggal Purwantoro. Panjenengan sedaya lan kula saged kepal manunggal wonten ing tata pangadaran tumindak pagelaran wayang kangge kawontenan rahayu wilujeng tebih saking rubedo lan samprahat. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah karantu syafaatipun bintang wonten ing yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para tamu ingkang pantes sumedasa minangka pambuwara kaparengan kula maosaken urut paring tata cara ing enjing menika. Nun inggih ingkang sebesar pambuwara kalajengaken kumandhangan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Salajengipun dawuh pangandikan saking pangarsa SMA Negeri Tunggal Purwantoro kalajengaken tata cara ingkang kaping 1 pandhadharan tumindak pagelaran wayang. Ing salajengipun panutup déning tata cara pungkasan inggih punika foto sesami. Makaten kala wau urut lampahi tata cara ing enjing menika. Para tamu ingkang bagya mulya minangka pambukaning tata cara sumangga kedama anut agami lan kapitadosanipun piyambak-piyambak dedama kawiwitan. Singgah
Dungkap tata cara salajengipun kumandhangi lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang dipun parengaken dening sedherek alifah saking kelas 8 kula sumangga. Para rawuh katuran jumeneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Suhir sare saking Bapak Kepala Sekolah supados matur wonten ing ingkang menika ibunipun kita campur-campur dan bosone harus kabeh aku malah bingung, terus siswa-siswa juga bingung. Intinya bahwa pada acara pagi hari ini sekolah mengucapkan banyak terima kasih ya, dan ikut bangga kepada kalian semuanya, bahwa kalian semuanya bisa mengikuti kegiatan ini ekstra nih Pak, ekstra ya, ujian praktek pagelaran Ringgit Pacucang, pagelaran wayang kulit. Ini merupakan suatu hal yang baru di SMA Negeri 1 Purwantoro, bahwa pagelaran wayang kulit bisa dikembangkan di SMA Negeri 1 Purwantoro, dan merupakan sebuah kebanggaan yang luar biasa ya. Apa itu kebudayaan Jawa ya, diharapkan nanti bisa berkembang ya, khususnya di SMA Negeri 1 Purwantoro. Dan insya Allah kalau Anda benar-benar wayang ini dijadikan suatu budaya positif ke depannya, nanti setelah lulus dari SMA Negeri 1 Purwantoro Anda juga bisa eksis di masyarakat. Inilah kebanggaan yang disampaikan Pak Kepala Sekolah, dan sekali lagi sekolah mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Kemudian yang terakhir, Pak Kepala Sekolah tadi memberikan pesan kepada saya, ikutilah kegiatan ini dengan sebaik-baiknya sampai akhir nanti, dan mudah-mudahan ini bermanfaat bagi kalian semua di masa yang akan datang. Dan untuk mengawali kegiatan pada pagi hari ini, saya akan naburkan ya Pak Sulawesi. Pagelaran wayang kulit SMA Negeri 1 Purwantoro saya buka. Terima kasih sekali lagi, mudah-mudahan Allah SWT memberikan yang terbaik bagi kalian semuanya. Saya akhiri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur akhir bangun keakraban Dumadi Bobo Sunarto SPD. Para tamu ingkang berdiyo, tata cara ingkang panjenengan sedaya lan kula tenggo-tenggo inggih menika pagelaran tumindak pagelaran wayang ingkang dipunaturaken dening para kanca saking kelas 11 kelompok setunggal, kelas 11 kelompok kalih, kelas 11 kelompok setunggal, lan kelas 11